kados to huruf ain fastiqaqul aini minal ilin, tercetaknya huruf ain menika dari kata ilin yang mana maknane niku kedudukan yang tinggi. Artosipun piantun niku wau nek gadah ngilmu barokah huruf ain di dalam lafaz ilmu menika insyaallah putra putrine panjenengan niki bakal diunggahne derajate kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah ternyata niki mboten kok ilmu otak-atik matuk, sejalan kalian napa ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa ta'ala wonten surat Al-Mujadalah sing sering jenengan mirengaken, yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat derajate wong sing beriman karo sing berilmu, diunggahne beberapa derajat. Mulakno niku wau Yai Hafid kula takleti. Lah niki namine pondoke jenengan kok mus. Oh nggih niki itba kalih mus. Pak Li pun Mbah Yai Maimun ngoten nggih. Nah, kula niku riyen teng mriko 10 tahun, Gus. Lah niki lho, 10 tahun turu ning godaan. Sikile dicemplung ning kobokan. Dadi bupati rong periode. Lah nggih, kan yo istimewa, gadah putra kados Gus Wafa DPR napa Yai? Provinsi. Iso jenengan iyan. Yo penak men toton dilalah. Lho nggih. Lah niki barokah ilmu kados ngoten niku lho. Krana ning huruf ain niku wis nggo barokah. Minal ilin. Kedudukan sing tinggi maknane. Lah mila kados panjenengan nek gadah putra kok dilalah. Wis aku iki piye ya ngrubah nasib iki piye? Mboten usah anak niku wau dikuwirim ning luar negeri apa piye. Pun masa kecil anak muda itu tadi. Niki masa-masa produktif. Masa emas anak muda itu tidak akan terulang kembali. Terne teng pondok mawon. Nek pengen ngrubah nasib sing iso ngrubah nasibe awake dhewe kanthi sae niku nggih Allah Subhanahu wa taala. Lah ternyata kuncine ngilmu. Kuncine ngilmu. Lah mantun niku semisal enek wong lho Gus, kula niku anak kula niku pun sae Gus, mboten usah dipondhokne niki pun sregep jamaah. Mboten usah dipondhokne niki poso Ramadan ya wis kemput. Niki pun anak kula niku sregep ibadah Gus. Wong mboten kula warai sedekah niku lho pun lomane kliwat niki. Wis cethuk kancane kopi bayari sembarang kalir ngene-ngene niki. Pun mungkin nek malah mondok niku malah gak iso ngewangi kula nyambut gawe dan sebagainya. Lho, anak jenengan sregep ibadah tapi kok masalah ngilmu niku wau mboten jenengan perhatosaken. Iso kecele. Aja mek bangga karo wong sing sregep ibadah mawon. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum. Keutamaane wong sing alim, wong sing duwe ilmu kalih piyantun ingkang ahli ibadah niku kaya keutamaane Kanjeng Nabi kalian para sahabat sing derajate paling ndek, jarake wis waduh banget. Dadi milakno cara bocahe keteran kok wis regep ning masjid tapi dilalah diniae ora gelem, madrasahe ora gelem. Niki aja kepeden sik. Aja kepeden sik. Piye carane lare niku gelem madrasah, gelem bibinau, gelem ngaji. Nggih, sugeng rawuh ngapunten. Nggih Gus, Yai ngapunten. Iki cerita-cerita nabi-nabi. Nggih ta. Saiki santai ngene iki. Ngapunten lho Yai, idror kula mboten ndhawuhi nganu niki. Niki namung cerita-cerita kalih sing garangan-garangan sor wit niku lho. Lah, kaya jenengan umpamane dilalah, tak baleni ya. Iki lho. Ilin, kedudukan yang tinggi. Niku ning huruf ain niku. Kaya panjenengan dilalah keblinger. Dilalah anak lahir ceprot iki moro-moro poh nabuh terbang demen. Kentu wis kaya anakku novel ngono kae lho. Lahir ceprot langsung nabuh terbang. Terus mari kuwi wis enek wong salat nerokne salat ngene. Terus jenengan memiliki ekspektasi, kok anakku iki ora usah dipondhokne, ora usah ngaji diniyah, ora usah ngaji madrasah, wis gelem kok ibadah. Loh, sampai kedemenan ibadah tok tapi keilmuannya tidak paham. Syariate niku wae mboten paham. Niki yo kirang sae. Niki wae fadlul alim ala abid menika kafadli ala adnakum. Keutamaane wong sing alim, wong sing duwe ilmu
kalih tiyang ingkang ahli ibadah niki cara dibandingne kaya keutamaan posisi ning Kanjeng Nabi kalian para sahabat sing derajate paling ndek di antara para sahabat yang lain. Dadi yo panggah dhuwur sing alim. Panggah dhuwur sing alim mulakno kaya kula ngeten nggih niki wau rada ngedap langsung sungkem Yai Idror, sungkem Habib Anis, sungkem Gus Afas dan sebagainya. Lha wong kula niki sadar diri nek kula niki Guse garangan. Nggih, tapi nggih njan undang nggih. Pripun malih wis kadung teko ngono ae, cara ngerti kejadian kaya ngene pilih ae diputer balik ae. Tapi ya wis piye neh nggih. Alhamdulillah. Mila ngalim niku penting. Lah kuncine ngalim niku wau nggih madrasah. Diniyah lare niku ditarbiyah dicelakaken kalih piantun-piantun ingkang ahli ngilmu ngoten. Terus misal panjenengan Gus kula duwe anak niki lha niki pinter lho dijak nunggu toko niku ya Allah dagangan laris dijak golek iwak niki nggih srowegep. Lah mengke nek kula pondhokne teng griyane Yai Hafid waduh sing ngewangi kula kerja sinten. Lah wong niki lho Gus urung gede niki lho wis iso tuku mobil dhewe, motor dhewe. Lho, niki bahaya. Eman-eman. Jenengan nggih ampun keblinger nek anak niku wong duwe skill mergawe kemudian jenengan menghambat atau menunda anak itu untuk ngaji. Lah niki bahaya. Suka nonton drama pendek tapi nggak mau bayar? Di Pain Drama semuanya gratis. Unduh sekarang. Jujur gak nyangka si Kes beneran bebas pulang. Awalnya coba-coba karena belum pernah pakai. Ala ilmu blokan, kalau ningali nggih menarik mawon istimewa. Tapi kalau yakin apapun kesuksesan beliau niki wau, sing kita tingali niki wau, nggih niki baru kae ilmu niku nggih niku baru kae ilmu. Nyun sewu. Kadosta panjenengan sedaya entah itu ibu-ibu bapak-bapak ingkang rawuh dalu punika jenengan niki kan alhamdulillah beberapa di antara panjenengan rata-rata ditakdir yo duwe keturunan pengen napa mboten keturunane niku diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala pengen nggih terus pengen napa mboten keturunane panjenengan utawa katakanlah anake panjenengan niku dinasehati penak duwe akhlak sing lemah lembut, duwe akhlak sing santun, pengen napa mboten. Terus pomo jenengan duwe keturunane niku dilalah ya digandrungi wong akeh, dicintai wong akeh, kemudian juga mampu mencintai orang lain. Maksudnya nyun sewu kadosta keberhasilan Yai Hafid ataupun Pak Harno menika kan beliau itu bisa menjadi ya krana dari beberapa persen masyarakat Rembang ini kan ya tresno kali beliau nggih napa mboten. Lah jenengan niku ya pengen napa mboten duwe anak dilalah ditresnani wong akeh ngoten pengen napa mboten. Terus dilalah ya duwe sifat welas asih karo wong liya ora mentalan. Pengen to? Jadi pertanyaane wau pengen ora diunggahne derajate karo Gusti Allah, pengen ora duwe anak sing atine empuk, dinasehati penak. Mantun niku pertanyaane sing nomor 3 pengen ora duwe anak utawa keturunan sing ditresnani wong akeh. Ternyata dari semua pertanyaan niku jenengan jawabane pengen. Lah nek jawabane pengen solusi utawa resep sing paling tepat niki inggih punika ndadekne keturunane ae dhewe niku ahli ngilmu. Lah pripun Gus ndadekne wong sing ahli ngilmu niku pripun? Ndadekne anak sing ahli ngilmu niku pripun? Solusi terbaik niku nggih pondok pesantren. Solusi terbaik nggih pondok pesantren. Dicedhekne kalih piantun sing ahli ngilmu. Keranten napa? Masya Allah. Dalem niku nate nulis keterangan wonten kitab Minhajul Muta'alim karyanipun Al Imam Al Ghazali. Imam Ghazali niku ndhawuhaken nerangaken teng mriku qolal hukama wonten ulama ahli hikmah teng mriku njelasaken bahwasanya al ilmu salah satu ahrufin. Ilmu. Jadi lafaz ilmu menika terdiri dari 3 huruf. Yang pertama adalah ainun, nomor kalih lamun, nomor 3 mimun. Lah masing-masing huruf niki ternyata nggo barokah. Nggo barokah. Artosipun kok uwangi sampai ditakdir kalih Gusti Allah dilalah duwe sing jenenge ilmu niku lho.
jenengan duwe anak wis walaupun aku ki wong abangan, aku ki wong ora ngerti apa-apa, ali bengkong aku ora ngerti, apa ora ngerti, maca Quran ya ora iso, maca kitab ya ora iso, aku ki wis apa-apa gak iso. Tapi jenengan milik piye anakku iki mang duwe ilmu, gen anakku iki engko mulya. Lah ternyata ketika putra putri panjenengan niku dilalah jenengan terne teng pondok pesantren pasrahne kiai, ini akan menjadi potensi putra putri ini panjenengan niku wau gampang ditata kalian Allah Subhanahu wa taala. Karena nek sampai wis duwe ilmu dari